Al-Maqala Al-Haqiyah Wal-Ishrun. Utai makalah kang kaping 1 lan 20 iku dawuh qala Muhammad bin Ad-Duri rahimahullah. Dawuh syaqiya iblisu bil khamsati asyara. Syaqiya celaka sapa iblis bil khamsati asyara kan ngakoni 5 pira-pira perkara. Siji lam yukir rabbi dzambi. Ora gelem ngakoni sapa iblis dzambi kelawan dosa utawa salah. Elam ya tarik tegese ora ngaku sapa iblis dihilan dambi ala nafsihi ngatasi awak dhewe iblis. Walam yantam lan ora gedon sapa iblis elam yaksan tegese ra tau susah sapa iblis ala dambi ngatasi dosan iblis. Walam yalum lan ora maidu sapa iblis wong kata lama yalum mulaman nafsu awak dhewe iblis ala fihi ngatasi nglakoni dambi. Walam ya'zam tur yora tahu niat, ora tahu duwe rencana sapa iblis ala tobat ing atase tobat. Wa qona kalan putus asa sapa iblis, lafat qonata mimba bidoro bawa ta'iba sing lafat kabeh doro bawa ta'iba sapa nata sapa nita ora putus asa min rahmatillah sang rahmat Allah taala. Wa saidalan bisa sapa Adam Nabi Adam alaihi salam bikum saiti asya akram 5 boro-boro perkara. Siji akor ngakoni sapa Adam, ngakoni sapa Adam bidambi lan dosa. Wa qala lan ngucap sapa Adam, ndonga sapa Adam kedawan sapa Adam robbana zalamna anfusana. Robbana do pengiran kita zalam nangani kaya kita anfusana ing awak dhewe kita. Wa illam tasfir lamun ora nyepura panjenengan lan maring kita wa tarham lan ora melasi panjenengan nak kita lan akunanna. Berarti ini ada sopo kita yang menal khosiri setengah sangking sing puno kabeh sing ketun kabeh. Wa ana Aisyah talan sing Aisyah radhiyallahu anha qala innal abda idza atarafa bidambi. Innal abda saat temne kawula idza atarafa nalikane ngaku sapa abd bidambi iklan disane abd. Sumata apa mengkono itu sapa abd. Apa mengkono bagi sapa Allah alih ing atase abd. Rawahu Syekh. Nomor loro wana jima alaihi lan getun sapa Nabi Adam alaihi ala dambi ai dambi tegese getun ning dosa. Dadi yo ngakoni dosa yo getun tau ngakoni dosa. Wa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi man akhta khati'atan. Manda sabane wong akhta salah sapa man khati'atan kan siji kesalahan. Awat naga atau dosa sapa mandamkan ing siji dosa sumana dima mengkono iki gedhen sapa wong fawa mengko tawi nadem gedhen iku kafaratuhu minangka dadi kafare wong rawa ora hati sapa al-Baihaqi mati. Nomor 3 wala manafsa lan maidu sapa Adam nafsu ing awak dhewe Adam maidu to menyalahkan ala fi'li dzarikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan ala fi'li dzarikal khata'i ing atase nglakoni ikulah kesalahan wa asra'alan agi-agi sapa Adam ditobat ing dalam tobat oleh agi-agi fitaati asbabiha kelawan nglakoni pira-pira sebab tobat walam yaknit utawa walam yaknat samyo saged fa'ila ya fa'alu wonten sing ngabakno fa'ala ya fi'lu lan ora putus asa sapa Nabi Adam min rahmatillah saking rahmat Allah taala wal maqala asaniyatu wal ishrun aniku an Syaqiq al-Balkhi saking Syaqiq al-Balkhi rahimahullah wa wa ta Syaqiq al-Balkhi ustadu Hatim al-Asam gurune Hatim al-Asam kila didhawuhna apa ngene. Karena ana apa sabab taubati, apa sebab taubate Syaqiq al-Balkhi, iku annahu sakmene Syaqiq al-Balkhi. Iku karena ana sapa Syaqiq min abna dunia isna sanging anak-anak wong sugih. Kharaja metu sapa Syaqiq di tijarati krana dagangan ila arti Turki maring bumi Turki. Fatakhala mengko manjing sapa Syaqiq betan ing omah lil asnami kedhe pro-pro. Faro'a mengkoningali sopo Syaqiq khotiman yang pembantu lil asnami kedhi bro-bro berhala fi ing dalem bed. Dia masuk satu rumah persembahan, omahe gereja atau omahe berhala-berhala. Qad halaqo kang temen-temen nyukur sapa khotim. Nyukur rok sawu ing sirahe khotim wali khiyatahu lan jenggote khotim.
Faqala mongko ngucap sapa sakikun sakik bil khotim maring khotim ngucape innalaka sani an hayyan aliman khatiran. Innalaka satemene kedue sira sani an duwe pangeran kang gawe pencipta hayyan tur sugeng aliman tur alim pirsa khatiran tur sing kuwasa. Fakut mongko nyembah sira hu ing Allah sing sonek sing hayyun. Wala takbut ana nyembah sira hadit asnama ing ilah pira-pira alati kang la taduru kang ora manfaati apa asnam wala tanfaulan la taduru kang ora madharati kang ora iso ngeki madharat apa asnam wala tanfaulan ora iso ngeki manfaat apa asnam. Faqala mengko jawab sapa akut sapa khotim pembantu teng gereja. Ingkana lamun ana apa alam perkara iku kama kaya dene perkara takul kang ucap sira. Bahwa mengkoti al hayyul qadir bahwa mengkoti pangeran sing mbok arani al hayyul qadir iku qadirun zat sing kuwasa ala ayar juga. Ento ngreseni sapa al hayyul qadir kang sira bibaladika ing negara sira. Falima krana apa tahammal ta. Falima mongko krana apa tahammal tananggung sira. Falima mongko krana apa tahammal tananggung sira al masyaqqata ing repot-repot ilaha gunatu mongko maring bekene dijarati krana dagang. Pantaba mongko dadi sadar sapa sakikun sakik. Wa akhodalan tumandang sapa sakik fitori kisuti ing dalam toreko sikut ing dalam dalan sikut. Wakilan didhawuhna apa ngene kana ana apa sabab zudi sebab zudi te sakit iku ana. Sak temene sakit ora aku ningali sapa sakit mamlukan ing budak mamluk riyen budak. Yang abu kang santai sapa mamluk dolanan sapa mamluk bisa manipus ing dalam zaman paceklik. Wakana lan ana sapa ana umume manusa mahsini iku susah-susahna kabeh ikan anane paceklik. Jadi ana budak sing ketika zaman paceklik tetap ceria, tetap happy, tetap nyaman. Wakana nasu mahsini nabi umumnya manusia saat itu susah. Pakala maka ngucap sapa sakikun sakik mahadzan nasyat alladhi kita. Mau teo kowe iku hadan nasyat ta ikilah keceriaan ala tikang fika kang dalem sira. Amat arono torani ali sira mak ing perkara fi kang dalem mah. Rupane ana suminal jadat. Mak ing perkara fi kang iku tema ana sute manusa minal jadat bisa ing paceklik. Wong susah kabeh kaya santai fakola mung ngucap sapa dalkal mamluk mengkono-mengkono budak. Wa ma aliya min dalik. Wa ma aliya lan ora melarat ing ata ing singsun min dalika sing mengkono-mengkono kabeh. To wali maulaya lan iku tetep kedue wali maulaya lan iku tetep kedue bos ingsun. Koryatun te perkampungan khalifatan kang bumi. Yadkhulu kang manjing utawa yadkhulu kang manjing sapa maulaya lahu korona are iki min kasang hadil korya utawa maing perkara. Nahta juga butuh kita nahnu ya kita ilahi marimah. Panta kamu kedati eling sapa sakikun sakik wakola lan tetep sapa sakik ingkana lamun ana iku limaulaya kedue pengucapan ingsun ingkana lamun ana iku limaulaya. Waqala lan ta sapa sakik ingkana lamun ana iku limaulaku maring tuane utawa bendaharane ikilah bendahara napa bendara-bendarane hadal mamluk qaryatun desa. Wa maulahu ta bendarane hadal mamluk iku makhluk fakirun kang fakir. Pemainna mongko nuli sak temne hadal mamluk oleh saorana sapa hadal mamluk iku yahtam. Iku dadi kepikiran sapa hadal mamluk rezeki krana rezeki hadal mamluk. Hakifah mengko hale kaya iku patut. Apa ayah tamain ta susah sapa al muslimu wong muslim di rezeki maring rezekine muslim tahu amaulahu. Utawi bendarane muslim ku kodion iku suke iku kodion iku suke. Ya kalau terang lagi mulai wal maqalah napa al hajj wal isrun. Jadi diterangkan mesti iblis niku celaka karena 5 hal. Satu dia tidak ngakui dosa, dia boten merasa rugi, merasa napa. Itu nih udah pada Indonesia. No, misal dia tidak menyalahkan dirinya, juga tidak punya rencana tobat, terus dia putus asa dari rahmat Allah. Dia masyhur ya karena dosanya iblis itu dosa berdasar logika tandingan. Terus orang-orang wong nandingi logikane pangeran terus iblis. Mana sampai nak iso goblok kayak beda di logika tandingan. Iblis itu logika tandingan, nah cara pangeran kan semau gue, mereka pangeran ya palu maya sak jadi. Iblis ke sujud ning Adam. Terus dari iblis logikanya pangeran itu salah. Wong
materinya Adam itu dari tanah, berarti adina lebih rendah. Materinya dia dari apa? Api itu lebih tinggi. Berarti bukan sekedar masalah tidak sujudnya, dia punya logika yang menandingi apa yang dikehendaki Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu lebih gaya kalau dalam ilmu hakikat aduk maksiat timbang menandingi logikanya pengiran. Ya tentu Allah tidak bisa dikatakan logika. Jadi misalnya Allah mutus sesuatu, itu jenis syariat. Nak kira ngelakoni itu jenis fasik, no? Nak ngelakoni itu jenis fasik, itu ringan. Tapi kalau kamu berpikir bahwa itu tidak penting, meskipun kamu melakukan itu kafir. Kalau dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu murtakibul haram, pelaku haram itu hanya fasik, no? Pelaku haram itu hanya fasik. Tapi kalau mukhillul haram al-mujma' alaih itu hukumnya kafir. Karena bikin logika tandingan. Mana wong sing khusuk-khusuk itu sing luwih bahaya. Mana cara ning daftar wali, wong khusuk luwih bahaya timbang wong beli. Wong beli ku mau fasik, wong khusuk sering gawe logika tandingan. Kode ini di versi dhewe napa gada versi biang. Jadi orang khusuk mau kandhani makmum fasik itu sah mesti keberatan. Makmum fasik kok sah. Mosok super kok mabuk. Mosok supir kok fasik padahal sholat ngimami sakmono lagi kok napa? Fasik. Dia bikin logika tandingan itu tidak baik dalam dunia wali ada baik dalam dunia ubudiyah ada baik. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ya sudah kalau Nabi mengesahkan ya kita melok-melok darane napa? Sunat yang kula ya sering mangkel be imam karena selera imam ini boten padha be kula tapi mangkel-mangkel sithik mbek sing khusyuk nemen kula ya mangkel. Mangsamu pangeran apa salat perkara khusyuk, nguti tombone krana fadhile pangeran. Ya ambek sira khusyuk lho ya mangkel. Ngarep pangeran biasan itu. Akhirnya kalau imam sering mangkel. Tapi ya tetap kula mau dadi imam. Maksudnya itu ya ora gelem lho dadi. Ngiling-ngilingan nak salat makmum fasik itu sah. Mergo teng Indonesia niku wis umum paling saleh dadi imam, paling ahli fikih dadi imam, paling bener dadi imam. Termasuk paling ambisi jadi macam-macam semacam-macam lah di dunia zaman akhir atau sing dibenung ya jadi apa tapi ngiling-ngilingan nak iman susah asal memenuhi syarat rukun ra kudu saleh teman-teman iku dono wong alim sing dadi makmum jadi wong alim teng Indonesia pun bener wonten standar ideal ini dawuh Rasulullah ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum. Jadi Nabi dalam menghentikan standar ideal dia nak iso sing dadi imam sing paling ahli baca Quran, sing ahli fiqh. Itu standar ideal. Itu juga banyak di mana-mana pondok-pondok diimami kiainya karena tentu kiainya itu ilmunya terbaik, fikihnya terbaik. Tapi banyak juga orang alim yang jadi makmum. Supaya imam yang terbaik itu tidak jadi standar secara masif. Kalau itu jadi standar secara masif itu kan terus repot. Misalnya imami maghrib teng mriki, sapa sing paling fasih? Ditas sih, sing jenggoten jebule ra fase. Sing muwete jebule fase. Kan kita semenah ditas piye iki? Kiblat pundi? Gak roh. Tapi madhep mula. Ya jare wong akeh mulan berarti fikih jeblok. Wis tok alim, aku roh. Tau tak tes ning ya Umar Rasul kiblat. Mulete. Iki jam kiblat. Beli pintere kok GPS kiblat. Dadi fikih luwih unggul. Terus ditesne waroi. Kira nganggo sangu duit apa? Tak muni proposal wae. Mulai kan yo repot, mosok apa imam ya kira-kira ngetes tajwid, fikih, waroi. Terus seleksi terakhir wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Dia harus orang paling dapat simpati orang banyak. Imamnya kaum yang publik itu ridho. Nanti dites makmumnya. Yang paling seneng sapa? Paling poinnya paling akeh sapa? Ono khusyuk, tapi yang khusyuk itu mangkel no. Gue sengak biasanya, nak ketemu wong itu sengak. Kondi, kau buri. Soal khusyuk kadang mangkel. Akhirnya kan repot. Repot orang misalnya itu dites, termasuk syarat imam. Nak kepengen yang standar ideal itu wa imamu qaumin wa hum lahu radun. Imamnya kaum yang publik yang makmum itu Nah itu kalau dipraktekkan tentu terjadi kegaduhan sosial karena
Kadang wis tuwek problemnya di qiraah. Biasane imam desa ngertuwek-tuwek ora probleme ning qiraah. Nah sing nom probleme ning mrete. Sing khusuk biasane goblok. Wis tak didik ngono. Ana wong khusuk ku piye? Ora seneng sinau. Dene seneng bayangno pangeran nganggo versine. Repot. Ya misalnya mlebu swarga bayangane mergo ngamal. Nah dene tahajud terus, sedekah terus iku mari mlebu. Itu kan bahaya cara ilmu akidah. Mlebu swarga ya fadhole pangeran, nak khusuk wae ora usah bayangno ngamalem iso tuku. Lah wong fasik ngene tauhid bener, swarga fadhole pangeran, fasik kalah. Tapi kurang ajar. Biasane iku ngono, jarang wong khusuk ngalim. Repotnya isra khusuk ora ngalim, malah repot meneh. Iki semono pangeran gawe manusa ora sembuh. Lha iku terus misalnya diseleksi kan repot. Sehingga Rasulullah gawe panduan umum gawe shollu khalfa mangqala la ilaha illallah. Saya gawe salat kadang-kadang wis makmum wong sing nglafadzno la ilaha illallah. Nah, saya termasuk orang yang mempertahankan itu. Sehingga banyak kiai alim yang senang jadi makmum wiling-wilingan bahwa tidak seketat itu syarat jadi imam itu tidak seketat. Kalau nanti mau makmum macam-macam. Mulai kalau sing kecewa, sing mangkel, sing gerem macam-macam. Tapi kalau belum aku berpikiran Gusti, sholat kula dengan tompo itu dadi ya, sing didelok itu kula. Jadi serap penting imamnya sapa niku. Kula wis sangu dhewe lah. Jadi cara kula itu numpak bis tapi sangu ke atas. Misalnya bisa macet ya apa ya tetep iso terusno perjalanan. Sing repot kan sangu tiket duit mupas. Lagi jenis makmum ngono. Jadi tiket temu duit mupas wis ora nggo duit. Sekali bisa bopro ya. Gak iso terusno perjalanan. Kowe ya ngono, sekali imam rasa ke melok. Menerima ono makmum wali. Seorang habib makmum wali. Ini makmum sholat Jumat mau orang pulau. Sewantai makmum. Jadi orang pakai gak sah Jumatan orang patang pulau. Aku mau ngalim habib. Buatku pada karo wong sewu sah. Jadi akhirnya orang pulau ditambah sewu. Berarti pada karo Jumatan itu sah ibu orang pulau. Jadi buatku itu sewu. Jadi oleh anak Jumatan kurang orang pulau tambah buat sitok. Tapi kapasitasnya. Nah, kalau tak ada itu tak hitung ku 100 kurang pulau lah. Saya gue ngesano Jumatan. Gue gini nate Jumatan proses di pedalaman. Pribadi mereka, di ngebis mereka dalam zaman tahun pinten. Ayo bapak mau wafat mau di atas 2005. Kalau mau posisi tengah ruangan. Bisa, kalau aku meskipun ngerti nak lunga itu oleh jamak, tapi cek kepikiran Jumatan. Lalu Jumatan makmumnya orang pulau. Tapi ada sama ini gak ngergani imam. Cari imamnya kerungu kalau ada kan juga tersinggung. Mengenai kok. Ngomong pulau. Akhirnya kalau ngaku kau legus, tak anggap buat gus minimal orang pulau atau orang pulau, no. Nanti ngapa selesai gua kedua nggak terus habis habis ngaku orang pulau. Nah saya gua ya loro lah. Tidak orang pulau, lagi jadi orang likur di Jawa. Kita yang nonton gitu. Pulau niku, memang niku biasanya sarang kali. Saya sarang ini ngawas mahal gitu. Kalau saya imut betul. Karena ngajinya Mahali itu kitab setelah Wahab, biasanya setelah mungkin Fathul Wahab terus Mahali. Itu dia iada. Karena dia ikhtiyat, memang kalau di fikih Syafi'i kalau Jumatan dilakukan di bawah 20 itu wajib iada dulu. Kalau betul iada, kalau ragam iada pasti nara krono fikih. Tidak kapasitasnya sebagai orang alim fikih. Orang imam ini sakit. Mau coba Fatihah itu orang kelahiran, saking awami. Jadi sakit kan. Walami, kuat kan. Siro, kuat ya. Ketoron awang-awam, kuat sakit kan. Sampai pulau rawang apian itu orang ngetes tak lulus no. Pemenang pangeran, kau saking. Jadi modal Fatihah itu orang kelahiran saking. Aku sebayang gak mungkin lah pangeran mentolo gak ngesana kan. Kayak gue ini ngaji terus nulis suara puangilan terus kita pun nanti udah ke orang privat. Gue ngaji terus terus privat tuh nanti gue jalok orang privat terus gue tomak so paham tetep paham. Wah itu kalau jadi guru mesti tompo sakit. Sakit. Terus desa ini ketara desa abangan. Jadi nak wudu murah kali mas. Orang nonggon teran murah kali sih. Jadi kira-kira setengah kilo 500 meter. Itu wudunya ini kali. Kalau rono itu agak sing wudu. Mono sing sarongane bolong macam. Jadi kalau delok gak mungkin pangeran gak ngesahno.
Paling serang kesana lama fikih nak pengiran. Ya tak mungkin rasanya. Kalau aku raya. Sing mau fikih dablek wong ora ora aku ora fatwa mau cerita ora ya. Kulo raya ada berdasar empati, napa? Berdasar empati. Ya ono fikih berdasar empati. Tapi sing gawe fikih kulo sampeyan ora tanggung jawab. Mau nak ketemu pengiran tanggung jawab. Yo wis akhirnya. Nah suatu saat saya baca kitab di kitab Tazkirun Nas banyak orang alim yang ada kaul yang mengatakan Jumatan itu tidak bersyarat 40 karena Imam Ahmad bin Hambal kalau ditanya berapa jumlah orang Jumatan terus orang itu bilang berdasar dawai Nabi begini-begini jumlahnya harus sekian fahudi ban sadid dan Imam Ahmad itu marah besar dia maki-maki sama yang tanya awas kalau kamu ulangi lagi mendalil hadis tentang jumlahnya orang Jumatan. Aku muni 40 mau ngergani Imam Syafi'i. Tapi nggak nganti kue muni hadis itu tak maki-maki. Karena dalam ilmu hadis itu sensitif, meskipun itu kebenaran. Kalau nggak ada hadisnya ya bilang nggak ada hadisnya meskipun itu kebenaran. Misalnya kebenaran berdasar kias itu kan ya kebenaran. Tapi kira usah muni pola Rasulullah karena itu sensitif. Meskipun itu kebenaran. Akhirnya ulama kayak Imam Malik berpikir jamaatun dari kata Jum'ah, dari kata jamun. Jamun itu kelompok. Ya, jamun maknanya kelompok. Terus dari kata jamun itu ada kata turunannya Jum'ah, jamaah. Sehingga sebab dalam jamaah itu aneh. Jamaah itu kan kelompok wong loro. Makmum mbak imam jadi gitu. Jamaah. Padahal aqallul jam'i itu 3. Kalau nuruti sidik-sidik jamaah 3, karena dalam bahasa Arab loro iku tasniyah. Nah telu iku jamaah. Tapi nek kowe salat jamaah loro kok kudu telu. Tapi loro iku ora pantes nyebab Jumat jari Imam Ahmad. Mergo Jumat itu dari kata jampun, ora sangka kata jamaah. Sehingga Imam Ahmad milih 12. Imam Malik kila milih 8. Pokoknya wis kecelok kelompok dari kata apa? Jamaah. Nah Imam Syafi'i itu kebetulan milih 40. Cara godimu wis pantes 40 itu godimu. Rame-rame kowe jel-jel iku nak wong 8 kan lucu. Kaya ora dipengaruh nak 40 kan macam. Pemene sak jamaah iki ngaji nasa iku libat wis. Cara demo malaikat, ayo mlebu swarga iki. Ini kelompok ekstrim. Kalau enggak kamu masukkan swarga repot. Nah sehingga Imam Ahmad itu marah besar kalau tentang jumlahnya Jumatan berdasar hadis. Karena beliau tahu gurunya milih 40 itu berdasar kias. Terus alasan kedua Imam Syafi'i itu unik. Karena orang 40 itu pasti ada walinya. Itu malah alasan aneh-aneh. Karena saya ini orang 100 lah mesti ada walinya. Jumatan baik kue orang 100 lah mesti ada. Nah sementara yang diikuti Habib tadi 20 ada sih, kalau jelas ada walinya. Wah, sah ana aku. Nah jenengan iki pinten? Aku anggap ae hitung 1000. Berarti 1000. Jadi ini penting kalau aturaken. Terus kula niku saniki beberapa kali dimintai fatwa. Nah, terus ketiga, kita ini memang mengalami satu kesalahan besar. Sakjane kitab Syafi'i, saya ulang lagi kitab Syafi'i itu tidak se-ekstrim sing dibangun khusyuk-khusyuk. Mengalami sering ngeyak khusyuk rata-rata ora pati iso ngaji. Menang khusyuk. Kalau sholat itu mesti istighfar. Sejarah ini mesti. Nah istighfar kayak dosa. Dia ini raiso nompor, saya pangeran. Nah istighfar itu gak wajib. Gak iso nompor itu guys. Sekunane pun nong khusyuk ya nih goblok. Berasa protes. Justru kayak protes nambah kita goblok. Kok kan pinter kok malah protes. Jadi Imam Ali Sayyidina Ali itu nanti ketemu khusyuk untuk kurma sitok. Nah, kan harus mesti dipangan. Orang wani mana? Diumumno. Sopo sing keceblokan, apa sing kelangan kurma sitok. Kok dawuhe Nabi wong sing nemu temuan kudu diumumno, tapi iki kurma mau sitok. Terus saiki nemu dhuwit 2000 ning dalan rawani nganggo. Karo kene tukone rokok kan. Ya saiki logikane gampang. Misale tebu sak truk ceblok sitok. Tebu iki koyo wong Gunung Kidul, ceblok ning Banten. Kira-kira aku eling tebune sitok sing duwe baleni itu. Lah nak baleni iku tak pirang bensin marani tebu
ceblok sitok atau jagung, ceblok sitok. Maka dalam fikih diterangkan jika yang jatuh itu sesuatu sing normal iku a'radu anhu sahibu. Umumnya sing duwe iku mesti wis a'radu iku enggak peduli. Maka bagi multakid yang menemukan boleh makan. Meskipun tetap saja karena itu tidak miliknya, andekan meskipun itu kemungkinan kecil, andekan yang punya datang wajib siap mengganti. Singkat cerita wong warok itu gak gelem mangan, ketemu yang Sayyidina Ali dimaki-maki. Inna minal waro ila sukhtan. Sebagian waro iku mari bedine pengira. Mergo dadine ta'annud, ngengel-ngengel hukum. Coba misalnya contoh gampang ya, contohnya kue-kue ini ngomong padha wong fasik ya bareng-bareng. Ini sak mulane padha fasik kira jelas. Fasik swasta ya, fasik negeri. Misalnya Mustafa itu nggawa korek pas ning jeding atau pas mulai lali. Ruhin pe rokok rawani nganggo korek iku. Kemungkinane iku lho. Ndekne waro iki mau nganggo korek wong. Nomor loro suudzon. Mustafa iki medhit nek digora pamit biasanya tersinggung. Saiki kemungkinan waro iku ya kecil. Kecile wong waro iku rokok, nyatane rokok. Modal rokok kan sing darani ya setan. Mboten nan ora ya ora aku muga-muga ora. Masa aku yang dadi beluk ya ora ora. Kan khilaf ulama ning rokok kan ekstrem, siji tok darani oleh, siji tok darani haram. Sing darani haram ku ketemu wong sing rokok iku ora tau menang debat. Bul masyhur. Rokok itu haram kok rokok. Lah ya ngerti nak haram ngene tak obong kan memusnahkan barang haram. Jadi memusnahkan barang. Lah nak haram terus mbok simpen berarti ki nyimpen barang haram. Justru haram itu tak musnahno. Diobong lho jadi obong. Maka hakikat saya ini mengurangi barang haram. Tiap rokok kan berarti terkurangi rokok satu. Berarti satu rokok, satu pengurangan barang haram. Jadi sing ngarepno wasem. Perkarane coba misalnya rokok itu 10. Kalau enggak dirokok berarti barang haram tetap 10. Kalau kayak dirokok kayak sombong. Berarti hakikat rokok mengurangi barang haram. Entek sih, wasem. Perkarane lho kula ora dhewe ora jere. Saya juga enggak pernah ada orang teke jlimet ngono. Kalau pengajian tentang kajian karena kayak wong alim, sitok rokok, sitok ora. Termasuk yang rokok itu bukan nafek, bukan nafek beneran betul. Podo wong alim itu gejol-gejolokan, yang rokok haram kok rokok. Jadi sekali-kali mau, lah iya tak kurang, mana nak rata rokok utuh. Masuk akal tuh. Nah, mau cerita biar, tapi melanjut kemana? Debat wong alim lu rugi, serang-serang menang. Bersolat langsung ora wiridan, aku wiridan dengan eling pangeran pada tengok-tengok, aku ning ndi eling pangeran. Malah nak tengok-tengok seksine mau ikut tok, aku keluyuran ning ndi eling pangeran, seksiku tok ndi? Malah loro. Barno ae wong alim barno. Timbang demen isin yo. Ora usah debat wong alim, demen isin. Cuma yo ora ojo del teman-teman, kadang ora fasik ngono ya kadang. Jadi apa ilmu itu apa perdebatan ilmu itu repot karena tadi orang alim itu orang paling dekat Allah berdasar sifat dua-duanya Allah. Maksudnya sifat dua itu Allah itu ghafirudz dzambi. Orang-orang alim yang sadar Allah itu yang menyiksa kalau ada dosa. Nak wong khusyuk itu nyifati Allah hanya satu, sehingga memang nggak bagus untuk konteks ibadah itu tidak bagus. Karena wong khusyuk misalnya dekne iku aku nak ra wiridan kok dibenci pangeran, aku nak ra tahajud kok dibenci pangeran, aku nak ra istighfar kok ra disepuro pangeran. Itu wong khusyuk. Sehingga ada pembatasan. Ya meskipun wong khusyuk sing ra ngalim ya. Ada pembatasan. Nah wong alim ndak. Dekne nak pas istighfar, ya istighfar wae. Gusti kula nyuwun sepuro jenengan, wong jenengan niku dat sing nyepuro. Ketika ada istighfar juga berharap disepuro pangeran. Alasane Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Saya ulang lagi, Allah nyepuro itu berdasar masyiah, orang berdasar fi'lul abdi. Saya sama tak bedai. Ketika Umar masuk Islam, apa tahu dungo ihdinas siratal mustaqim. Mungkin ini cek kafir. Terus ketika Allah ngasih hidayah, Umar berdasar ini dungo sih, apa berdasar masyiatullah. Masyiatullah, lah misalnya untuk hidayah berdasar dungo sih, Umar dungo sih ihdinas siratal mustaqim. Cek kafir apa kon dungo.
Paham yang kalau maksud? Orang alim adalah orang yang tahu bahwa fi'lullah itu la yata'allalu bi'illatin, enggak bisa fi'lullah itu didikte satu alasan Allah yaf'alu. Jika wong alim kok ana wong duka terus ora pati cocok. Kuwatire nak jadi keyakinan di dhuwit ku syaraté duka. Nah, terus Cina kok duwe akeh ada gak tau duka. Jadi orang alim itu orang yang punya kekhawatiran tauhid itu rusak. Makanya tetap doa wali, meskipun bulat-bulat wong alim mesti wali. Masyhur Imam Syafi'i dak, anggap wong alim mesti wali, nah wali ora mesti alim. Karena dia paling konsisten nyifati Allah. Ya rada berat. Kayak kula ngoten niku wis rawani ndongakno wong elek tapi wis rawani ra jelas. Karena orang alim itu orang sing tahu fi'lullah la yata'allalu bi'illatin. Tapi mbok takoki, donga penting ta ora ya jawabe penting. Istighfar penting ta ora ya penting. Tapi ketika orang istighfar merasa aku disepuro pangeran syaratnya nak aku ngamuk mesti. Allah iku iso nyepuro kowe tanpa istighfar. Misalnya ana wong nakal, ketemu asu ngelak terus dikek ngombe disepuro ta ora? Disepuro. Iku istighfar apa ngekek ngombe asu? Ngekek omong. Malah ana wong disepuro pangeran malah kasusé unik. Ape zina wis karuan iso, jebule gak sida. Mau ora sida tok ku dadekno di sepuro. Jadi orang alim itu orang yang melihat Allah itu dengan sifat dua-duanya, maksudnya ya nyepuro, ya nyekso, ya manfaati, ya madur, roti, ya nrimo, ya nolak. Sehingga ketika ada orang istighfar kok yakin diterima, orang alim yang ngamuk. Lu ra iso pangeran kok dipaksa nampa, nek pangeran kersane ditampa, nek ora ya ditolak. Itu konsisten. Cara nyifati Allah itu konsisten. Lah nek orang alim mak subjektif. Nah istighfar mesti ditampa pangeran. Kowe ora tau istighfar, para kafir. Makanya Abu Yazid Al-Bustami dalam cerita yang dikeluarkan banyak ulama, termasuk di Dawono Habib Zain yang diikuti murid-muridnya, tenggene kitab-kitab murid-muridnya beliau. Itu ketika Abu Yazid istighfar terus ibadah terus, karena dia seorang wali besar tanya, ya Allah lalu yang setingkat saya itu siapa? Wah, sing makome kados kula sinten jawabe pangeran ku kira-kira ngene. Mbok jawab pikir ra takok, kowe ra wali kok takok carane. Kok takok. Pangeran jawab piye? Wong dekne ra nabi. Ora wali kok takok wali. Ngrandel kok wis cangkeman. Jawab Abu Yazid yo kancamu sing turu pinggirmu. Abu Yazid protes, "Niku tilem kula salat." Ke salat wae aku tenanan, kok kena ambek aku wedinan. Dinganggep aku nurono rahmat iku yo mergo kowe sregep ibadah istighfar. Nak kancamu sing turu ngerti aku apian, dekne ora nak turu lae tetep aku apian. Lan aku men ditinggal turu wae mergo dekne. Ternyata sing turu yo makome pangeran apian. Aku istighfar yo entuk rahmat, ora yo entuk rahmat terus pokoke pangeran apian. Aku seneng dekne. Aminah Maghrib dia itu merasa aman dari rekodoyoku maksudnya dekne happy be aku happy. Ora koyo kowe ribet ya. Tapi aku ya peniru kurang oleh, kemudian cara berpikir ya ora walimu mergo kakek ibadah ya siku terus aku ya tebet. Lah aku makomku sing iku paham, iki ora usah niru aku makomku. Jadi zamane makomku rival Abu Yazid lah kemana. Lah kowe salam sing kabeh mbok tiru Abu Yazid. Ku berat. Tapi Abu Yazid sebagai orang alim alama ngaku itu mungkin. Karena Allah itu punya sisi la yata'allalu bi'illatin fi'lullah itu tidak perlu alasan. Kalau Allah ingin ya sudah ingin saja. Mulanya ketika Rasulullah membenci Wahsy karena qatilu Hamzah, malah Allah ngekei hidayah Wahsy. Mergo laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw Muhammad senajan to kowe kekasihku nak wilayah nyiksa nyepuro wilayahku aku ora iso diintervensi. Akhirnya Rasulullah sujud suweneng. Kanjeng Nabi kekasih pangeran. Ketika Allah dengan dua sifatnya, Nabi senang mawon. Tapi barokahnya peristiwa itu akhirnya harapan Islamnya orang yang sedang kafir itu tinggi. Mergo ana wong nak ngersakno pirawe. Akhirnya betul. Anak Abu Jahal Ikrimah Islam, Khalid bin Walid Islam, Abu Sufyan Islam. Lho umpama kowe nggih karangan kitab, karangan ngene, syarat wong untuk hidayah kudu tahajud. Syaratnya untuk hidayat kudu istighfar. Pemenang aku jadi ahli wiridan. Syaratnya mau coba lek ping 1000. Wong maca wae ora tahu kok. Wong karuan kafir kok untuk hidayat kok syaratno
istighfar karuan kafir. Tapi nek kowe muni ngene, hidayat itu wilayah pangeran. Allah bisa saja memberi hidayat orang yang sedang kafir. Wong kabeh iku masih adu. Ya, di sini ini ketok tingginya tauhid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Yaitu nanti semua wa mahdi kaumi fa innahum la ya'lam. Ya Allah, kaumku sing kafir-kafir itu kasih hidayah. Artinya apa? Nabi memungkinkan wong kafir sing ora tau istighfar mendapat hidayah. Paham ya? Padahal orang kafir mesti ora tau ndonga njaluk hidayah. Ya ben roh ya. Jadi bedane wong alim be wong khusyuk ya. Orang khusyuk itu kalau milih sifatnya Allah itu satu. Ya jangan khusyuk-khusyuk yang biasa duha terus duit akeh. Mesti aku rezekiku akeh jog sering duha. Pemene sing untuk ijazah-ijazah iki. Wah, wis ana apa kira? Popo aku jog maca hizib santet ra tetes. Padahal hakikate pancen ra ono sing nyantet. Aneh-aneh gitu. Zaman kira maca hizib, selamat kan selamat wae, tapi jog sering maca hizib, sawangane selamat tem mergo sering maca hizib. Padahal kowe ora kena santet, mergo sing nyantet lah saiki wis ora mandi, mergo ya ora tau tirakat. Jadi penyantet dan yang disantet itu sama-sama gak mandi. Lah itu kan nyantet ya jabenan weane. Gak mandi, aku yakin gak mandi. Sing santri yo wis ra wiridan berarti gak jadu, cuma sing nyantet itu ya padha wae. Dhisik ku jenenge tirakate para dukun santet itu mangan lirang. Mangan lirang puasa geni. Saya kan bodoh, dukune ya weana. Nah konsultasi jalur transfer, wah itu ramandi tak. Dan kiai bodoh wae gelem pidato nang duwe iki bodoh ramandi, bodoh ramandine ketemu. Lan kula nggih jarang maca donga maca lak santet, mereka wis yakin terus bodoh ramandine wis. Ben wa ya faluma ya sah. Sing syarat maca muawwidatan wis. Misale mau kowe ramandi kono yo ora. Tak baleni malih ya. Dadi wong iku kudu ana wong alim. Wong alim paling jujur ning sifate Allah. Lan Allah nak ngendikan watil kal amtal nadribu alinnas wa ma yaqiluha illal alim. Aku gawe contoh sing iso paham wong alim-alim tok. Kan orang alim itu paling jujur ning. Nah contoh ya kadang tak enake dhewe. Tapi dene ku duwe satu sifat paling jujur. Jadi kalau nyifati Allah itu loro-loro deh. Ya nyifati ad-daru an-nafi. Al-Ghafir ya Al-Muntakim. Allah iso nyepuro iso. Nah kowe kan gak, cara kowe wong khusyuk kan mesti milah. Kayak kowe misalnya imam thariqah istighfar terus, kaya sing disepuro iku ya kelompokmu tok, liyane ora mesti disepuro. Kecuali ke mursyid sing alim ya jujur. Misalnya ora kan ya sepihak napa? Sepihak. Kayak kowe tukaran mbek bojo, mesti pikiranmu nak pirang alim. Wes bojoku tak jak kulon ra gelem dilanati malaikat nganti esuk ngene-ngene. Ku gak mikir iso wis dilanati pangeran iku kowe. Wong betina gelem ra gelem pisan kok gegere ra karuan. Iso wae pangeran ku nglanati kowe. Wong karuan bedina gelem kok bedina ngejak iku kowe bedina ngejak kan mesti nafsu kan. Sahabatmu gedhe kok bojo mari kowe elek. Pangeran maklumi. Nek dikon dijak wong elek iku ra seneng. Dong kowe. Awas kena, ora dipaham ora paham. Isoe pangeran maklumi, dikeloni wong elek ora enak. Bojomu ku ayu kowe elek. Bedina sing layani gelem. Bareng ra gelem kowe laknat hal malaikat. Kata tuh semua itu dijak sing lanang ra gelem dilanati malaikat ganti esuk. Lho iso wae dilanati pangeran iku, mergo pangeran maklumi. Ukuran wong ayu tau gelem wis luar biasa. Nah iki kon gelem terus gak muta-muta sampe. Rumang samu kawulane pangeran kowe tok. Allah ya Allah ya pangerane cawe itu iku. Iso wae Allah maklumi, napa? Bener kok pancen tuwani cah elek ora penak. Padahal bener pangeran. Enak wae terus dolal dalil. Jadi maksudnya kan Nabi itu dalam kondisi normal, kondisi sing wajar itu ngono, tapi nang kowe terus over kan mesti pangeran lan hibul muktadin gak seneng wong sing liwati. Tapi mulane kowe aja geman tukang laknati wong berdasar ora iso. Pangeran tetep duwe sifat al-Ghafur, al-Muntakim, ad-Daru, an-Nafi. Itu harus kita tetapkan. Lane walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Angger kabeh termasuk asmaul husna kita harus ngakui. Meskipun kita tidak siap. Ya kadang ra siap, misalnya kowe kurang kabar
Aku neng kowe nyiksa, neng musuhmu tak sepuro. Kowe siap ta ora misale krungu kabar. Tapi nek wong alim kudu sami'na wa ta'na. Pancen musuhmu yo kawulane Allah, berhak untuk rahmate Allah. Kowe yo kawulane Allah, berhak untuk azabe pangeran. Ora iso to didikte pangeran. Jenengan wae kula tok Gusti. Ambek kula sing oke, ambek musuh kula nyiksa. Lho pangeran sing mbok intervensi. Ora iso. Iku wong alim. Saiki wong alim lha akeh sing sepihak. Iku kudu di PHK, ora oleh dadi wong alim ora oleh. Wong alim kenapa? Sepihak. Nah, terus cerita berikutnya tentang sakit al-balfi. Kados kula di guru Mbah Mun, bapak kula piyambak ora tau susah, seneng. Karena susah itu keampuan. Nah, orang sufi-sufi susah itu keampuan. Jadi misalnya ini contohnya gampang ya. Saya itu misalnya rumah Ruhin istaka Yoma, rasa 3i keduduran disilai. Ndak menyan menuso kan makope untuk silian, tak silai Yoma. Ning ngene ku ape ngombe ya iso, ape mangan iso gratis. Terus ning omah iku ketok brutu. Ketok brutu kan menyinggung saya disilai gak bayar. Brutu. Sehingga banyak orang jadi wali itu berdasar berwatak kayak anak kecil. Sakit al-balfi itu jadi wali itu wali atfal. Jadi wali kan waya anjab, waya sajad, waya atfal. Masuk wali itu ada waya aktop, terus nenggone manakib ono wali sini wali no atfal. Atfal itu jamae tiflun. Tiflun itu ke anak-anak. Sakit al-balfi itu jadi wali itu mau iktibar. Iktibar itu ngambil pelajaran. Dan itu masuk kampung sing wong cek kemiskinan, mereka ana jadab, ana pajak, wong kabeh ku susah. Dia ketemu satu budak, orang terima santri, ya budak terima budak. Budak itu ceria, dia happy saja hidup di kampung itu, di negara itu. Terus tanya, orang-orang susah kabeh perkara pajak kayak kok happy. Terus dia jawab, aku duwe bos, duwe tuan, sing di satu perkampungan khusus, ning kono iku ana bustan, ana basatin, ana apa cara mriki niku kebun. Sing aku anggere lesu ya terus mangan ning kono ae. Akhire sate ku nangis lha iki. Aku di pangeran sing serba mencukupi. Kok ning donya susah perkara rezeki. Iku duwe tuan sing makhluk wae iso ceria karena terjamin kecukupannya. Aku di tuan sing bersifat al-ghaniyul mutlak. Iku Allah Subhanahu kok susah ora gak ngergani pengen. Di sini ini dibutuhkan sifat tufulias. Kok cah cilik dolanan kok mangan ya mangan, dolanan kok aya adus ya adus wis gak mikir. Lah kudune wali-wali ning bumi ini Allah ya ngono aja mikir rezeki. Wali kok golek gaji tetap. Wali kok daftar PPN, daftar penyuluh. Iku ya abot dadi wali. Tapi kok golek gaji apa? Tetap. Amit-amit. Maksudnya ya oleh dadi wong muslim biasa, nek ora usah daftar. Kalau cara sekretarisnya tak tolak awal, tak sah. Jadi uang butuh diisin bener. Mana kalau pulau nu Arab ya kadang susah. Kalau di murid sampai susah. Ulangnya ini ya honor alim itu susah. Tapi nah ini kawalannya pangeran. Pangeran nyepuro kue ngekei ganjaran kue ora berdasar faham, berdasar fadl. Jadi rafaham lah, nak fadlnya pangeran turun, ya dihitung wong faham. Sekali aku meyakini. Orang-orang untuk ganjaran mengaji ora paham. Berarti aku dikte pangeran. Gusti jenengan aja gaji santri sing ora paham. Ya pangeran tetep ya faluma. Yes. Man kulo suwun ya sampean apen parek pangeran, tetapkan Allah sebagai zat sing bersifat bebas. Allah tetap ya falu maya. Soal kowe njaluk ya njaluk wae berdasar fadhole Allah Subhanahu wa taala. Lan akidah Ahlussunnah bi fa iyu adzib fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Ketika Allah memberi pahala kita itu mergo fadhole. Ketika Allah nyiksa kita itu berdasar keadilannya. Kenapa berdasar keadilan? Memang dari awal kita tidak berhak mendapat sesuatu. Itu adil. Justru adilnya Allah itu harusnya kita ini tidak berhak masuk surga atas nama adilnya Allah. Oke kok iso mlebu surga ya berdasar apa aja? Saya kira tak bedheki. Terutama sing mangane akeh kok rugen mangane akeh. Mangane akeh tahu rabi ping pindho. Ning donya sudah banyak bikin kegaduhan. Saya kira ini misalnya. Gak umumnya UMR ya, UMR ning Bantul bro, UMR ning Bantul berapa sih? Bro? 1 juta?
1.400.000. Saya hitung wae. Kowe dina mangan piro? Ping 3. Terus gaji 1.200.000 ya. Nyewa omah kos-kosan paling elek kira sak sing standar SSS kira. Saya hitung ben roh kadale pengira. Kok sak bulan. 300. Terus mangan misalnya kos. Sekolah dulu sekali makan. Berarti biro-biro sak bulan. Kan mau kos-kosan berapa? 300. Mangan sak bulan berapa umumnya wong. Sing utang elek ya coba sik monster. Ya? 1.500.000. Terus kowe, terus PNS itu sedina kerjane lho. Jam 8 sampai gak umumnya. Karena contohnya kantor biasanya udah mau koran untuk ngerumpi. 8 jam. Sing kerja 8 jam sampai pemerintah bantu mau bayar 1.400.000. Iku beragak misalnya kadang-kadang turun ning gone istana bupati ning gone kantor kabupaten ora oleh. Nganggo mobil dinas ora oleh. Lah saiki kowe iku dadi kawulane pangeran, mau kon salat 5 waktu. Iku 5 menit kali 5. 25 menit. Kowe iku ora disiksa iku adune, mesti ngene. Nak nduk ibadah iku pantes ora mlebu swarga. Jadi misalnya pangeran nang mlebu swarga, Gusti kula mun salat nang mlebu swarga, ngamal sakmono ora cukup mlebu swarga. Entek. Jadi justru berdasar adile pangeran, swarga iku pantese kowe yo ngamal 80 tahun sujud yo 80. Tadi kalau untuk pantes nak untuk swarga, wong limo selawe menit kok njaluk. Iku gue bayar UMR wae. Ora cukup. Jadi salatan niku gue tuku mangan tok iku ora cukup. Sementara wis kedungsangan ning bumi. Ana segara kok dus-dusan cek delok wong kudu. Wis masih ada. Nggo ning masjid sering teko mergo undangan wis ribet tok. Dadi normale pangeran. Kowe kurang mlebu swarga. Perkarane apa? Nak nganggo adil-adilan swarga ora iso mbok tuku ambek amal iku ora iso. Nganggo adil-adilan. Tapi nak nganggo fadhole pangeran ora mempertimbangkan iku ya sah wae. Tapi umpama pangeran nganggo adil aja alasan mlebu swarga piye? Aku takok. Alasan mlebu swarga. Mergo salat mung 20 menit ae. Wis ngono jare pangeran ngene. Lah karo dene kowe salat iku apa aku untung aku tetep pangeran. Kowe salat ra salat tetep pangeran. Nah bupati kan gak utang jasa ambek pemilih. Pangeran apa dadi pangeran mergo mbok pilih kan ora. Dudu kowe ngamal kaya apa jare pangeran. Lah untungku apa ngaku pangeran, ora usah mbok pilih wis pangeran. Mak pangeran nganggo ngono gitu sih. Entek. Apa meneh nek pangeran ngene wis swarga kok ganteng elek ra iso. Entek kowe. Gak iso swarga khusus ngono. Ganteng, wong elek ra iso. Mun sing untune karek loro ra iso. Elek-elek ya apa? Swarga. Nah, tapi misalnya pangeran, tapi nak menung swarga kan dadi ganteng Gusti. Lah kowe wani biayai. Noto raimu iku. Nek akeh misalnya. Kowe iso bayar, gak iso kan? Saiki misalnya operasi plastik, rai kok elek dadi ganteng tak piro? Entek 10 juta misalnya. Luwih. Entek 100 juta. Lah kowe ning donya zakat mung piro? Gak iso. Mengane nek wis ngitung ngono wong alim luar biasa, wong alim dirumus umpama wong mlebu swarga iku saking apikane pangeran. Nek ora mlebu swarga iku pangeran saking adile. Maksudnya normale wong pancen gak mlebu swarga. Ojo bakas nabi nabi kasih pangeran ku. Nabi kok coba elok-elokno. Wong nabi karuan terus wong pilihane pangeran kok pikir. Kowe lho kowe maksudnya. Normale kowe ora mlebu swarga. Aku ya setuju ora mlebu swarga. Ora cukup apa? Kuotane kok cara poin ora cukup. Ora cukup. Jajal kan ke swarga alasan apa? Jajal wis Mustafa Rasulullah. Alasan apa jajal ke swarga? Alasan apa? Ora iso. Ora iso, pokoke ku swarga ora iso. Ya setuju ya. Nak nganggo berdasar ngamal. Mergo mbok hitung piye ora cukup lagi. Kos-kosan nyilah wae regane sakmono iki bumine pangeran to mbok kabeh. Ya wong wis perapatan mbok nggo megah. Laut mbok nggo adus sik delok wong utuh-utuh. Ayo kurang apane kelakuan ning donya kurang. Ayo. Wah lek kelakuan wis kowe. Ayo kok apik kuwi. Lagi seneng bojo men kelon ae. Lagi gedeng wae. Dipek saya iki.
Padahal wali-wali, ngono wali ku di bojo buah. Sing lanang buah. Iku tahu kuwatran jima iku 10 tahun. Sing tok wanteng, sing tok wali. Ku sing wedok iku wali, sing lanang wali. Lha iki cerita teng gak kula boten-boten iki. Warung sing lanang roh nak bojone kuwanteng langsung Allahu Akbar. Sumpun terus salat syukur. Sing wedok roh bojone kuwanteng salat syukur. Nanti bertahun-tahun. Kowe tarang arek yakin ra kan. Lagi rukun kelon, rukun tukaran elek terus. Pas rukun dilali pangeran terus kelon, pas tukaran dilali pangeran. Wis ana bakat wali itu. Sampai khususnya cecukan, di aku kowe rabi ku 9 tahun, 10 tahun. Tapi orang tahu hubungan inti. Mergo sing sitok orang ngerti nak bojone ganteng, iku to salat syukur ning kamar, sing lanang nanti iso. Terus ngono nganti tahun. Kowe iso nglakoni ngono. Nah iso aku ngaku murid tem yakin. Wes aku tak pensiun jadi guru. Ora sing wis ngono. Terus sekarang juga aku tak pensiun jadi guru. Ayo ngaku gak apa-apa, aku mesti ra ngandel. Yo Sayyid Ali Zainal Abidin iku salat 1000 rakaat ora koyo kowe ngono. Kula nate diceritani bapak digawe Badullah. Salate Sayyid Ali Zainal ping 100 iku ora koyo kowe terus kepen niru 110 menit bar iku ora apa-apaan. Kan ana wong niru salate Umar traweh 20 rakaat, tapi Umar nganti nisful lail kan seberang menit salat traweh niki. Piro sih kira salat traweh piro niki? 30 menit. Umar itu mulai isya sampai nisful lail, kira-kira 4 jam. Normal di tarawih itu, lane darani tarawih itu jam tarawih istirahat. Mergo tiap 4 rakaat saking suwene iku udah istirahat. Kowe ora perlu istirahat. 8 menit tuntas. Jadi cara Sayyidina Umar pirsa, pengumumane tarawih kan dari imam niru Sayyidina. Cara Umar jek sugeng niru nang ndi. Ora persis blas. Mulane muga-muga Sayyidina Umar ora pirsa, yakin cara pirsa. Selama ini kampanye kita kan niru. Cara Sayyidina Umar pirsa iku meniwa. Gak persis. Tapi kok kowe protes, ya Umar, delok jumlahe. Dengan pinten traweh 20 rakaat, lan wis sampe. Mbok jangan mengabaikan sisi miripnya. Kalau soal persis dari awal kita tahu jenengan sahabat dibina Kanjeng Nabi. Kalau tidak mau dibina mudin memang enggak kelas. Tapi nak sekedar jumlahnya madhepe di sami sami kiblat. Salam yang ngalor semun banyak kesamaan. Jadi jelas ya, terus para wali ini kok orang sing jujur cara nyifati Allah Subhanahu wa taala. Mulane jare ahli sunnah jamaah kuwi nak mlebu swarga mergo fadhole pangeran. Nak mlebu neraka mergo pangeran nganggo sifat adil. Adil ku maknane barang sing seimbang. Ya tak barane adil. Muadalah bahasane adil ku maknane barang sing seimbang. Saiki kira-kira ngene, apartemen regane piro? Sing mewah paling mewah ning Hollywood. Sing ana widadarine wayu sing swarga ono babone lho ngawur iki. Cara ana apartemen termewah terus sing nguni wong paling ayu gelem mbek kowe. Iku kira-kira regane piro? Rak miliaran. Iku kena gak mbok tuku mbek kelakuan sing trimo ngene. Lho coba. Swarga wis super mewah widadarine wayu. Terus ditegir seneng kowe mbek pengira. Padahal mesti kan gak masuk akal. Wes ngono kowe dioperasi digantengno. Gantengno kowe tok wis biaya akeh. Mulane jare kanca kula ora kurang ajar kanca kula. Jenengan ngertos Gus, kenapa Nabi kok ngwanteng-ganteng. Kenapa? Mergo Nabi mesti mlebu swarga. Dadi ngrubahi ra kakean. Tapi nek wong-wong iku kan ora pati ahli swarga. Mulane mek pengiran dikira elek. Mlebu swarga iku ya ngrubahi rada repot. Dadi cara kanca kula iku kenapa Nabi-nabi kok mereka mesti mlebu swarga. Jadi swarga itu seneng, cocok kan maksudnya swarga mewah terus ketemu Nabi wajahnya wis mewah. Jadi cara swarga itu kangen. Mek kowe kan swarga ora kangen. Wah nek mlete mbak, pinten bisa. Tapi mau mergo Allah iso ngrubah. Tapi misalnya fair-fairan. Adil enggak surga yang semewah itu dibayar wong raine elek, kere prestasinya pas-pasan. Adil enggak? Enggak adil. Justru adilnya adalah kamu gak mlebu swarga.
Itu adil. Ayo, gak siap. Berdasar keadilan, kita layak gak manggon apartemen mewah, diuni wong ayu. Tanpa bayar, atau bayar tapi nganggo duit receh. Mungkin gak? Ora mungkin. Malah cara ahli sunnah, jika kamu tidak masuk surga, itu wis adile pengiran. Mesti Allah pakai sifat adilnya. Di mana-mana sing dituku kudu imbang ambek alat pembelian. Nah, kalau itu iya, surga itu tidak akan cukup dengan uang kita, dengan amal kita. Pantas gak misalnya Alphard buat tuku duit 10 juta, kan gak pantas. Iku wis Alphard semuni wong ayu gelem. Sing nglarang geleme itu bisa. Mengenai adile pangeran dadekno kowe ora berhak mlebu surga. Cuma alhamdulillah pangeran lah di sifat adil tok, di sifat fadl. Kenapa? Fadl itu tukang ngekeki, ora hitungan tukang ngekeki, ora pantes-pantesan dikeki. Kowe milih di sifat fadl atau sifat adil? Pasale mbok pilih lah tetep pangeran di sifat adil. Mbok entek olehmu milih tetep pangeran yo di sifat adil. Ayo milih sifat apa, adil apa fadl? Fadl adil. Ayo. Fadl. Itu masih aku pilih lah. Tetap Allah di sifat ya fadl. Amin lagi. Lah iku wong alim. Jadi wong mulane akidah ahli sunnah dianggap akidah wong sing yantahi ila ubadil ilm ila muntahal ilm. Jadi ora ana akidah sebaik akidah ahli sunnah. Mereka luar biasa. Nah Mu'tazilah kan enggak. Wong mlebu swarga mergo ngamali. Ya saiki apa cukup amal kita nggo tuku swarga. Lagi misale ki saleh mulai cilik nganti mati. Iku saleh mau 80 tahun. Iku nggo manggon swarga setahun ora cukup. Kaya kowe mergawe cilik nganti tuwa, nggo manggon Hilton 2 minggu ora cukup. Paham ya? Lah iki kowe ngamal mau 80 tahun nggo tuku swarga sing selawase. Lawas. Ora cukup. Cukup to ora? Ora cukup. Malah ora pantes swarga dibangno amal iku gak pantes-pantese namung imbangannya fadhole Allah Subhanahu wa taala. Mulane paham iki dianggap paham terbaik. Mulane darane paham ahli sunnah apa? Jadi sfera iswa fa yusibna fa bi mahdil fadli wa yu'adzib fa bi mahdil adli. Nah kalau suwun jenengan iku sing seneng dilatih, sepuklah dilatih. Anggap ae kowe isin mbek Allah manggon ning bumine merengut, nggih manggon ning bumine. Lho nabi ku nak nglawan neraka iku gampang. Nabi ku nabi tenan. Kowe tok nak nabi tenan. Nak nglawan neraka iku gampang. Ittaqun nar walau bisiki tamrok. Wis neraka iku lawan. Sing penting kene dunya sering sedekah. Lawanlah neraka mergo kowe sering sedekah. Mergo wong sering sedekah niru sifate Allah memberi tanpa mikir sing dikai berhak atau tidak. Wa illa fa bi kalimatun thayyibah, kalau ndak sementing nek omonganmu sing apik. Nek ora iso walau bitol poti wajin, sementing kene bumi iku ketok ceria. Mergo ketok ceria iku ya mau lah misale rugen tak sile omah. Terus tak keimangan tak sile omah. Aku niliki pas ketok ceria, seneng kan yo seneng, ketok matur nuwun. Wis ra mbayar merengut. Priting merengut tambah elek. Jadi mulane aku seneng, mulane santri-santri teng mriki ngaji ra paham ra rokok. Tukar-tukaran HP, wis supen. WA wis seneng, penting ora gremeng. Ora bar ngaji terus nangis, wong ngajine ditampa pengiran ta ora nangis, serangan terus. Ora usah ngono, wis pokoke ning donya wis. Piye-piye ku perintah pengiran ku sifatillah fi rahmati fa bidzalika falyafrahu. Awada huwa khairum mimma yajma. Jadi seneng itu perintah pengiran. Ya mau cara wong gak etis. Istilah omah gratis, mangan gratis, pas majikan nilai, pas begitu mereng itu sangat gak etis. Nah, saya bayangno kowe ditinggali Allah setiap saat. Menggemeng, suga kurang suga, bojo ayu kurang ayu. Syarat saya rabi ku wedok ora ayu ana-ana. Agar wedok ya sah ku ana-ana. Wah syukur Gusti, kula neka. Mergo nekae sah. Kenapa kok sah? Ya mergo sing kula nekae wis ora usah bakat, tapi kula diselira Gusti. Lah nek misale bojo tak takok iki diselira apa gelem wong lanangan ini. Cukuman dalil-dalil wong wedok dijak ora gelem dilarati. Iku
Kalau wong elek itu susah ya karo. Susahnya anakmu. Orang roh kok ngerti-ngerti elek kok. Ya mesti elek. Ayo sing lanang wae elek, sing wedok ayu anake akeh elek. Mergo cara teori iku anak iku berdasar tingkat syahwate sing kumpul. Kan sing wedok ora pati syahwat. Sing lanang semangat. Akhirnya ayo pasangan elek ayo akeh anak itu dewe. Elek. Nah, elek karuan. Sing semangat diwe tetep padha elek. Anakmu ora akhir dia jogo kok ora koyo ibu ora koyo nyoro. Nek rapi aja ayo mari konangan. Yo aja gumane dalil koyo ngono. Akeh kan kiai sing dalil wong wedok dijak ra gelem dilaknati kok. Iku delok konteke apa? Iku berlebihan gak wajar gak. Nah saiki enak dijamin undang-undang. Nek ra gelem ki maksa malah pemerkosaan saiki malah enak. Lha wong ngerti laporo berarti cara kula hakimi mesti sing wedok ayu sing lanang elek. Yo nganti maksa mergo kepingine banget. Sing wedok merongos kan gak ngarep maksa. Dadi nek kasus ngono rasa dipupuhi mesti sing wedok. Nah, Rukin hakimi ngene. Berhubung sing wedok ayu sing lanang elek. Wah ini tidak pemerkosaan ini normal. Sebab itu pengaduan ini ditolak. Tapi nak sing wedok elek kok sing lanang mokso iku kudu hukum. Iku wong ra normal. Ambek wong elek gana sing ngene bener-bener. Dadi cara kula hakime. Cara kula hakime wah iki wajib dipenjara. Ambek wong elek wae. Gana semua meneh. Tapi nak sing wedok wayu sing lanang elek kok ngono harus dimaklumi. Pengaduan di ya setuju ngono sih. Oke hukum. Ya jelas ya, jadi cara kula cerita yang luar biasa. Nama Syakik Al-Balkhi iku dadi wali berdasar wong budak wae merasa happy mergo dimajikan api. Ora peduli negara yang sedang pacet. Kita juga gitu, apapun kondisi negara Indonesia, kondisi dunia marut. Kita ning dunia kudu happy-happy saja karena hidup kita bukan bergantung Amerika, stabilitas Cina, stabilitas dunia. Kita urip itu bergantung fadli Allah Subhanahu wa taala dan itu tidak terbatas. Nah, nek kowe ngono berarti kaulane pangeran tenan. Lan jare Syakik Al-Balkhi iki di tuan makhluk wae iso ceria berdasar jaminan seorang makhluk. Mosok aku ra iso ceria berdasar jaminane zat sing Al-Ghaniyul Akbar. Iku zat sing semaha ka. Kamane kula suwun Mas urip nang dunya ku sing happy. Yo susah tak kadare pas jamu bojo sing mbok susah lah. Mergo kowe tak mbok jamu guyu tambah temen. Kete apa kok guyu tambah nemen tambah semangat. Dan aku ditagih utang wong wis pantese susah. Tambah sinagih semangat. Bariku ya wis terus. Mun kula terusno. Iki ngaji kita wali wali-wali Mas macane wong. Masyhur, sapa sing ora Syakik Al-Balkhi terkenal wali. Wong gurune Khatim Al-Asom iku ya wali. Iki bab cerita wali-wali. Iku dene bar ngaji nasul libat dadi wali. Iki ketok ora ana perkembangan. Gurune do wali lali tak murid ra jelas. Padahal kuota wali itu paling banyak sekarang karena banyak yang enggak wali. Padahal wali itu kuotanya harus terpenuhi. Kudune saiki pendaftaran paling gampang karena banyak yang bolong. Wali sing wis kapundhut itu kan belum mesti ada penggantinya. Kudune paling gampang saiki. Zaman akhir kan jarang wong soleh, mestinya kan jadi wali lebih gampang karena kompetitornya enggak banyak, enggak berat. Biasanya kan ngadepi wali kok Syabul Qadir Jilani ora harus pilihan. Wah berat. Musa Imam Ghazali, Syabul Qadir Jilani, Imam Nawawi kan berat pesaingnya. Dia kan terima MUI terus penyuluh agama kan kompetitornya kan. Ono wali sing nak diundang pidato ora disangoni gremeng kan enteng lah. Jadi kudune dadi wali paling gampang saiki karena kompetitornya enggak banyak. Kalaupun ada kan soleh yo padha pas-pasane ngono jadi wis sekali sak dure sithik ngono langsung masuk. Tapi yo apet zaman akhir. Annahu qala alaikum bi khamsi khisalin. Alaikum ing atase sira alaikum netepono sira kabeh bi khamsi khisalin kan 5 pira-pira
apa jenenge perilaku. Ilzamu ha tegese tetep ana sira ha ing khamsah kisah. Fa'malu ha mengko ngakoni sira ha ing apa khamsah kisah. Wa dau ta iki tarhibun nyenengno ngamal wa tarhibun lan tarhib. Wae tarhib nyenengno ngamal, tarhibun medekno ngamal. Maksudnya nyenengno ngamal saleh, medekno ngamal sing mboten saleh. Wa agama iku wa unana rohobau warohaba. Jadi hubungan kita dengan pangeran kadang hubungan seneng karena Allah zat sing apian. Tapi kita ya di hubungan dengan pangeran hubungan wedi karena kebaikan kita enggak memenuhi kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Kaya hubungannya kita ambek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang kita ngerasa seneng banget ambek Kanjeng Nabi. Seneng pol banget. Mergo Kanjeng Nabi iku dus syafaat. Yaiku nabi sing gadah syafaat. Tapi kadang kita isin banget hubungan dengan Nabi. Mergo Nabi sing dus syafaat ternyata kita macane selawat sak karepe dhewe jumlahnya enggak banyak. Gamane sorong Jawa sungkan napa? Hubungan kita mbek pangeran yang ngono nak delok Allah iku zat yang maha pemberi, maha ngasih, kita itu nyaman. Dikai Allah itu nyaman, manjen Allah wasiat. Jadi kadang-kadang kita merasa malu karena amal kita enggak imbang mbek kebaikannya Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud apa? Wa yati'unana rahobau warahaba. Jadi wong apik wong sing hubungane mbek pangeran kadang yo seneng banget jenenge rahoban, kadang warahaba, kadang sungkan banget. Terus ulama ngarang kitab apa at-tarhib wa tarhib. Ada sisi yang kita sementing etokno senenge ning pangeran, mergo Allah ku dat sing apian. Ada sisi di mana kita ini sungkan ape pangeran. Mane wali-wali kadang dungo terus mergo pangeran apian. Kadang nganti suwi gak tau dungo mergo sisih. Wong dikai nikmat saiki wae ora iso memenuhi syukure kok njaluk meneh. Dikai nikmat saiki ora iso memenuhi syukure kok njaluk terus isih. Aku iku ya ora duwe sen blas njaluk. Jadi makammu separuh. Separuh ora iso dadi wali kan koyo manuk kok mau nganggo suwi sitok iku ora iso terbang. Lah kowe iku separuh, angger saleh iku separuh. Sing khusuk amen tarhib aku terus mbek pangeran. Nanti pangeran bangun aku polisi kok wedeni ngono kira-kira. Polisi sing jaga STNK niku maksudnya sing urusan tilang. Wong kan mesti wedi. Waduh kalau nanti nabrak gara-gara ngoten. Dene ora gawe STNK ketemu polisi muter balik langsung nabrak. Mun antar lalu, padahal polisi yang mau nilang kan yo gampang aja. Tiba-tiba dia tipu jadi kan. Waduh wong santri yo kadang kuwajo. Oleh wedi kiai lumayan wedi pangeran. Santri jajal. Santri subuh-subuh, kurung kaya ala sholat, ya pangeran untuk sholat santri. Jajal kiai ini sing derem. Ane kadang-kadang itu repot menjadi dunia, karena aku boleh sirik kayak repot. Jajal wong lewat di pelaturan, mau lewat di polisi. Mana jadi anak dot, anak polisi jogo nih rambu-rambu, sama wong melanggar. Tahu nggak kalau ini pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Enteng jawaban. Tahu nggak kalau ada rambu pelanggaran? Ya tahu Pak. Kenapa melanggar? Nggak tahu Bapak di situ. Berarti di pelanggaran atau di polisi. Santri yang ngomong. Kowe ngerti nak subuh, ngerti nak dosa. Ngerti. Kok tenang wae? Lah kok ngerti wonten jenengan. Ada repot. Oh kiai, polisi, terus atasan itu menakutkan. Ya jajal kowe wedi teko terlambat itu wedi pangeran ta wedi atasan? Wedi atasan. Ya iku sok ben wong dihisab pangeran berdasar iki. Kowe anut pelaturan wedi polisi apa wedi aku? Wedi polisi Gusti. Wis salat subuh jamaah wedi kiai apa wedi aku? Wedi kiai. Ku meh disiksa pangeran. Susu wong iki tak warai iki sebenarnya ngadepi pangeran. Iki ilmu kelas tinggi. Tak warai iki sakit sange kula jenenge. Ajane iku ilmu kelas tinggi tapi tak warahno. Sebenarnya wong ku dilakoni. Misalnya anak meramain HP, itu wedi mergo HP itu gak penting apa wedi bapak? Wedi bapak. Sebenarnya pangeran tersinggung. Kowe anak pelaturan wedi sapa? Wedi polisi Gusti. Subuh wedi kiai. Toko kantor awal wedi pimpinan. Gak tahu wedi aku. Ngapunten Gusti. Mboten. Pangeran tersinggung. Aku iki as-sayyidul adzam. Bos dari segala bos aku, raja dari segala aku. Mestinya sing pantes mbok wedeni iku aku. Wah, entek aja jauh mati. Kita wari bocoran iku ben pangeran itu. Ya tomo ya. Bocah ora karu-karuan. Ya tawarai ya. Tawari jawabane aja lali. Tulis aja lali. Nang kok lali yo bahaya.
Tapi kayak saya kira itu anak bakatnya disiksa lah ya lari. Ini ku wonten tentang Musnad Ahmad. Ana wong roh barang mungkar ya ora iso ekspresif, ora iso nolak mergo wedi di kaya kowe ana wong preman akal. Kayak loro kan ya wedi ditabuki disadu. Walhasil terus akhirnya jawaban wong ku pinter. Rojau tuka waqiftun nas. Kulo niku teng donya niku sing tak arep-arep jenengan, kok jenengan niku apian. Tapi pimpinan mboten pati apian. Akhirnya pengiran juga suka masalah. Ya tak marahi jawab bahasa Arab. Rojau tuka waqiftun nas. Apa? Rojau tuka. Mergo hubungan kula mbek jenengan niku jenengan nyaman. Jadi podo-podo mengabaikan atau jenengan timbang musuh ganas Gusti. Sekali diabaikan ditilang tenan kok. Cara teng pondok keluar jamaah mbek Pak Yai ditakzir. Jadi mereka-mereka itu tidak sebaik jenengan. Lan sing kula abaikan itu jenengan. Terus pangeran ya serawa-rawa. Marah gitu. Jadi sebenarnya itu gue ngadepi pertanyaan mau. Pelaturan ke polisi medeni ndi? Polisi. Pelaturan pondok ke kiai medeni ndi? Zaman kini tindak pelaturan harusnya akan tetap jalan. Tapi tak ana kiai ini jalan terus. Oh, santri kiai ini lunga wis sompon nang ora. Kalau zaman sekolah teng madrasah Pak Yai tidak, alhamdulillah. Apa menapa yang mukhafadah kene rong diapalan. Oh, sopan nggih po jenenge. Cuma nak tidak pengajian sing repot kadang keterusan Pak Yai tipu. Kadang keterusan di alhamdulillah perkara penting. Parah betul-betul. Bodoh-bodoh sing kotat kan tiap hari nambah hafalan. Kadang urung hafalan kudu seko. Kuwi pancen kiai teko kok bener. Kalau nanti ini kisah nyata, bocah-bocah ora dihafalan. Bareng kiai ini teko nang kelas. Wah, bocah pucet. Gak sak menit pengen. Lalu ana tamu wong kampung. Assalamualaikum. Ya ini pernah padhe kula kapundhut. Saya sekelas nyata. Sempurna. Nah ana tamu ning kelas itu seneng. Kemungkinannya itu biasanya zaman itu wong ngundang takziah. Wah, aman loh. Sampun nih. Kiai duwe masalah itu sampun. Wah, mata ana wong beda-beda. Wong saya udah dadi kiai. Lah ngono bareng dadi kiai nek sok bijak. Mungkin ora usah ngono wana. Ora seneng ngono kiai terlalu ketat, ora tau santri wana. Biasa wae, ngono. Kalau di konco, dia goblok di sini mondok, saya ngomongnya itu wetak. Gue ada wetak terus, tak umum nani santri mau. Kelakuan masa lalu. Mak tolong. Dia udah di sini jarang sama santri wajib ini wajib. Gue itu sopo zaman mondok. Gue mau di sini sidik. Mana? Mau mereka juga citrane pondok kan eksklusif pondok itu steril. Wah demi hadir nafsi itu pencitrane pondok itu. Orang tahun kudu apa naruh apa video. Dia ini di sini hafalan 6 tahun. Ini wong ra diisin cara kula kiai ngene ora diisin kudu ditobatno aneh-aneh. Yo ana kiai ngono iku goleki kancane. Iku satu-satunya cara untuk ya terlalu dulu golek apa? Kajane ya gurune sing ra gobloke, tapi kadang sekapundhut. Sing paling mungkin iku kajane. Kajane luwih ra gobloke ya gurune. Kan ro setore mlunting apa kan gurune. Gurune rata-rata kan wis kapundhut. Terus repote guru nak dijak ngelek-ngelek wong biasane ra gelem. Nah kanca kan semangat. Nah guru biasane ra gelem. Guru kan luwih legowo to. Santri sing sok suci wadah dhisik nuakalan luwih iso nutupi. Nah kanca kan gak iso. Niku goleki kancane. Ya tak wasahi jane murid-murid. Nah ana kiaimu tegas iku goleki kancane terus sangoni kon dolan. Terus kowe pengurus rapat ngundang wong iki. Dan yang pondoke tuntas kiai ini. Dhisik kiaimu iku mbek aku kanca borot. Somaneng santri deh. Tahu ditut mergo gak iso apalan. Ya ora ijazah santri-santri. Ora. Nek ana kiaimu sok dinas iku rapat ngundang
Terus sama itu mungkin cerita lagi Pak sejarah kayak kesannya sih ngape mungkin cerita lagi Pak sejarah kayak gitu loh kesannya kan tetap sopan kamu tutupi Pak Fer mau enggak sama nih soal itu akeh ben foto nyanyi ini rodok sulit balik nak konco mesti cerita masa lalu nih wah satunya cerita Radi niki, asline sing dikepingini ra iku. Wong pas pacaran mbek aku, wah kok. Nek kanca sing padha bulete. Pemen sedhek bareng ramu hafadzah. Kula nu kanca sing ide kiai, ku ngapal kok milkhan ra iso. Bareng pas muhafadzah pinter, gurune wae kalah. Milkhai kan ana lafaz sing kembar misaluhu nahnu. Cara ning surat iki surat Yusuf. Surat Yusuf kan ana apa? Seperti itu. Falam madhabu sing walamma dahabu ada yang pakai fa, ada yang pakai ini kalau surat Yasin hingga nasi rasul kata wakidah ngono sing faidah muhammadun sing faidah jamul akhir mengana ke Yasin susah gara-gara itu wa faidahum jamul akhir aku turun balik ning muhammadun tadi wa bar balik dari sing kok kulit fil singkat cerita bareng setor milkha itu gurune kalah. Calon itu cocokan. Ya engko nak misal iku dijimu ngene. Nak kudu pokoke ana sandine. Mergo wafat iku wafat mantanane bocah-bocah. Temenan calon itu kan kiai nak muhafadzah kan gak nyemak dhewe. Kancane kon nyemak, kiai ini ning kono. Jebule iki kong kali kong KKN. Luwahnya. Bareng sing sitok iki kong kancane. Gurunya masih sekali. Sulahnya, padahal reputasinya goblok bertahun-tahun. Nah, kalau bisa jadi dia, sampai saya kira gini ngomong, saya ikut akhir mondok ke foto. Jadi cinta nakal. Muni kalau saya ada guru khusus, raro nak dunia kono mainan. Wah mata ngomong. Saya kira gurunya sudah ono. Seksinya kancane satu. Lah tapi iki masalah calon ini. Kalau satu menyaksikan, satu akan menyaksikan karena dua orang masalah ini. Angel lho ngapalno. Wong kula nate roh diskusi ini bocah hafid loro. Takut terus. Aku sering mundur salam ada bukan gampang. Delok ekspresine kiai. Ketok ngenes. Falam mazhab juga tak kecewa, ya berarti ganti falam mazhab. Lalu ganti ijazah, makanya nak setor, gak presiden guru. Mulai kita kecewa, lafat itu ganti, mesti orang yang salah. Padahal pilihannya kan peluru, mau falam mazhab. Falam mazhab, falam mazhab. Berarti masalah yang mau befak. Jadi akhirnya semua itu bulat kabeh menghadapi guru. Nah, semoga kepintaran ini juga berdasar guru-gurunya. Mulane anak-anak kiai dinas itu yang mulai pengajian ngundang apa? Pak, jangan cerita sejarah guru kita. Karena kita pasti ngikuti. Oh. Enggak berhubungi kancane kan enggak segan-segan ngomong elek kiai yo kanca wae. Kiai ya cara masyarakat, cara kancane kan tetep kita ijazah yo terus. Fa'malu hawa hada targhibun butuhnya bawa sira kabeh wong Allah biko tri hajatikum tawaran. Alhamdulillahil alamin min dzalika mawdu'il rawatina. Alhamdulillahil alamin min dzalika mawdu'il rawatina. Alhamdulillahil alamin min dzalika mawdu'il rawatina. Alhamdulillahil alamin Alhamdulillahil alamin min dzalika